ora ngira yen ngapusi kowe ngabot ke wong liya urip tansah kaya ngene nangis ati ku kasiksa Ibu Wati kesiksa ding ya? Iya, ya apa-apa. Udan tangis lali udan tangis saben dina tega nglarani batinku atiku tansah nelongso apa kabeh lelakonku kalitika larani urip tak sekaya ngene omah hatiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak kodali tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi iki bawane anu kok. Sik mbok pikir to. Urung anu iki. Urung lilo. Mobilku emang. Oh, mobilmu? Iya. Yakin? Remote anu. Kowe ngopo to kok ketno garuk-garuk to wae? Ya mener. Mau mburi. Ya men. Dikuyuti ya kala. Dadi ki nek syaraté dhewe-dhewe. Syaratnya piye? Penyanyi ya ngono nek syaraté dhewe-dhewe. Apa kabeh kowe yang ngene. Apa kabeh lelakonku benake kebayakmu. Kebayak ngene jare ngono kuwi. Liya aku ya ngono. Mbak Lia piye? Ya apa kabeh lelakonku. Oh, benake suwang. Suwang. Liya ya ngono. Liya Lia sing cappuccino. kono. Apa kabeh. Benake jare iki. Oh, jare pirane kan? Irone gen sopas. Oh, saya tak tekon sing tenanan. Apa pas gato? Ya ora menake jare. Pak polisi, Pak tentara, wilujeng rawuhipun Pak polisi. Wonten pundi lenggahipun? Lah kae lho klambine ketok lho Pak ya. Polisi iki mesti klambine coklat. Iya. Nek polisi kakung, kathoke ya coklat. Coklat. Nek polisi wedok ora mesti. Sok abu-abu, ya sok putih, sok pink, kadang-kadang kembang-kembang ngono kuwi. Roke to? Kathoke. Ora anggur. Ayo Li. Lila ati
apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batinku urip tansah kaya ngene omah-omah ora ana tentreme polisi iki posisi selalu di tengah-tengah masyarakat. Polisi. Lindungi masyarakat kanthi ikhlas lahir dan batin. Siap siaga 24 jam untuk masyarakat khususon saking keluarga Ngawates Tuwin Kecamatan Simo Boyolali. Tepuk tangan untuk Pak Polisi. Matur nuwun Pak Polisi rawuhipun. Elok tenan MC ne. Apa iso ya? Polisi mau. Polisi nek Pak Tentara ya. Pak Tentara? TNI. TNI. T. Tentara N. Nasional I. Indonesia. Iya. Yo kuwi kepanjangane. Lah ya kuwi artine kuwi. Ya ben kaya Pak Polisi mang lho. Enek. Polisi ngono. Ya. Tentara. Coba. Kiki dong ora. TNI. Iya. Tentara Nasional Indonesia utawa Iya. prajurit prasaja jujur tur ngirit. Iki prajurit. Ngono. Dadi para tuwaku soalnya ora sembarangan. Ora sembarangan tentara. Santoso Dandim wis kondang kaloka. Kondang apa? Kondang apa bola? Santoso Dandim kuwi. Santoso dandan dinamo. Oh, dandan dinamo. Sanyo sing bosok-bosok kuwi. Tak kira ki ya pejuang ngono lho, Mas. Dinamo. Sesuk kan diperingati. Dinamomu nek elek dandake ning nggonku kuwi bakal waras. Dinamoku. Dandim iki komandan distrik anu kon Iya. pejuang iki. Iya, ket mau tangan iki mangan tak tutupi ngene lho. Lah kok kulite kok sok ben Iya. nyomong dipendeme kok le kok ora larang-larang. Oh iya, ngono ya. Ya wis ngene no. Lah iya ayo. Kok malah kemayu kowe, Kang? Malah sing ya. Nungguin ya. Kau kagak. Lila aku kudu lila kowe. wisan digandeng neripku sayang hatiku kesiksa Matur sebanduwun, Mbak.